di bawani Mbak Pujiatun langgam angenteni karyanipun almarhum Ki Haji Mantep Sudarsono. Menika wonten Mas Aji. Sinten Mas? Sing rebab. Pun lah, monggo jenengan. Ya. Nan niku nggih kena. Nggih. Ingkang kinanthi Manah yen ket diaturke ngajeng wau bahwa bawon niki enten unsur sandiasma. Manah yen ketaman buyung, manah wau entuk wis entuk man. Tepung wong kang ayu kuning pun muni mantep niku huruf depane. Terus mantep su. Nah, tekan su. Niku wau cengkoke nek kaya nggon campur sari. Napa nggih? Heeh, ana. Terus dar. Ibuku mau wis mantuk urung ya? Oh dereng. Oh. Nek krungu jeneng Mantep Sudarsono deg-deg sirene ora ya kita. Oh wis ora yake suwe bisa. Etok-etok gak krungu mesti. Terus sanadyan amung sedelo Mantep Sudarso nambahi Yaji diaturke. Nggih. Ora vokal anu kok vokal. Njaluk rebab. Oh iya, monggo wis. Nggih. Dinut we, dinut. Soale cek ayu marai. Marai yo vene bapakku wis ben tak sekarep ya. Monggo.
Dadi